batok piye to? Sluku-sluku batok. Ora sluku-sluku to. Kowe iso sluku-sluk iki apa kowe menyang apa piye? Menyang endi? Kowe sluku-sluku batok kok iso sluku-sluku batok to. Sluku-sluku batok. Batok ee la elo. Sira mo menyang Solo. Oh iya ya kose to aku ya lali cakepane baline. Sluku-sluku batok. Batok ee la elo. Sira mo menyang Solo. Leo-leo sluku-sluk. Oh tak tapuk engko. Kok iso leo-leo sluku-sluk iki lho. Sluku-sluk penak. Penak untumu suwek ngono. Kae. Es. Ora ngerti es. Es gosrok. Ah, kae usluk-usluk. Es gosrok terus dikuapel cepret ngono terus dikae sirup. Wah. Wes mat banget kuwi. Lah iya. Heeh. Ngomong-ngomong ngapa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malam ini. Heeh. Bengi iki penontone full. Full. Kebak. Lah iya. Enek sing kan jobo. Endi? Ora enek, Ding. Ngareng kowe iki. Mlaku. Mlaku metu golek polah. Jobo kowe iki parkir kok iso. Ya ngerti lah. Ngopo? Aku saiki usaha. Usaha apa? Lho, nggon pertanian. Nggon. Saiki aku usaha nggon buah-buahan. Kowe olah tetanen. Olah tetanen. Kowe nandur buah-buahan. Heeh. Oh, yen ngono dudu buah tenan. Ya maksud ora masuk ya buah ora buah-buahan pasti kayak ya buah-buah tenan. Contone apa sing Bu Isbu tandur? Sing tak tandur, sing tak stek. Kok iki sing tak anu kuwi. Kolaborasi. Kowe ya main kawin silang. Kawin silang. Iya. Kolaborasi. Heeh, contone misale anu gedang. Heeh. Terus klopo. Heeh. Karo kolang-kaling. Lho, sik to. Lah kuwi kok dadine apa? Kolak. Kowe ngomong wae dodol takjil ngono. Ono wong kok iso kolak tak kolaborasi ngono. Ya ora iso. Dadi kolak. Kuwi nek aku tandur ngawin silang ki sing sekirane ki dadi wong ki penasaran ngono lho. Oh. Ngawin silang ki iki contone misale kaya dele dikawin silangke karo Bob Marley. Ya kuwi dadine tahu gimbal. Kowe panganan khas Semarang tahu gimbal. Lho, lah ya nek kan di kuliner kok tunggale gedang karo klopo. Aku olah nggon buah-buahan. Kowe tandur. Tandur. Wis cocok tanam. Melon. Oh, enek melon. Enek melon. Kates. Enek kates. Lho, kuwi buah sing dadi favorite warga masyarakat. Nah, heeh. Kuwi aku gampang kok. Gampange? Cara mupuke iki gampang. Misale, kuwi mupuke nganggo pupuk kandang. Oh, pupuk kandang. Heeh. Kuwi ben supayane? Oh, ben supaya subur. Oh, iya. Kuwi tandurane subur. Upamane aku takon. Kuwi telek sapi jenenge apa? Letong. Telek pitik. Ya lencung. Telek wedhus, srintil. Oh, mula. Kuwi ra iso maju, pikiranmu mung telek tok. Ra iso maju. Kuwi kaya aku iso maju lho. Iso nandur iki. Kuwi maju. Ora sing tak rasak-rasake iki mau teko ndi to? Lho la iya, rebukane iki ki tandur. Kowe tandur buah. Wah. Kuwi mung supayane panenmu luweh apik, mbok pupuk nganggo pupuk kandang. Nah. Ngomong-ngomong, aku takon kowe. Heeh. Telek sapi jenenge apa? Letong. Telek wedhus, srintil. Telek pitik, lencung. Nah, kuwi pikiranmu telek tok. Jadi ora iso maju kowe. Kowe wis mbok pikir telek. Yen aku kan mikir lho. Supaya maju lah kowe mikir telek. Kapan iso mu maju? Ora iso maju. Ngono lho. Dadi mikire sing anu aja telek. Wong iki kudu maju. Heeh, kudu cerdas, kudu kreatif. Pikiran telek. Saiki tak tekok. Kowe cah Solo. Cah Solo. Kowe kuliner. Kulino mangan-mangan apa-apa wis tau. Saiki tak takon. Sego gudeg karo sego liwet enak ndi? Sego gudeg. Mergo wis tau mangan? Mas sego liwet. Iya. Mergo tau mangan iso ngrasake bedane. Oh, saiki yen sego soto karo sego rawon,
Wiye nak ndi? Rawon. Mergo tau ngrasake? Soto, tau mangan soto. Oh, saiki yen rawon karo telek enak ndi? Genah enak rawon no. Mergo wis tau mangan. Aku tak pikir kok kowe malah mbok pangan. Luwe gila nih kowe lho. Bejo aku gur tak pikir tok. Dah, jijik. Awar wong kulino mangan kok telek. Hei. Kowe iki takon tak wangsuli. Lah kowe mau takon ya tak wangsuli. Lah iya. Agite kok aku cerdas no lele. Rumah sawu ora takon. Ngopo? Takon oneh. Bangsa panganan iki mau. Kowe kulino kuliner. Kulino gak? Asli cah Solo. Solo. Lah iya aku rak wis takon to. Lah iya. Sego liwet karo sego gudeg enak ndi? Sego gudeg. Mergo wis tau mangan. Sego liwet. Saiki yen sego soto karo sego rawon enak ndi? Rawon. Mergo wis tau mangan soto. Saiki yen sego rawon karo telek enak ndi? Rawon. Mergo wis tau mangan telek. Nah. Bejo aku lho. Aku tak pikir kowe mbok pangan kok. Ngono kok tau mangan. Lah iya. Ngono kok kelokke aku mikir telek iki ngopo? Karo sego liwet enak gudeg. Mergo tau mangan sego liwet. Iya, rawon karo soto. Enak soto. Rawon, mergo tau mangan soto. Soto. Rawon karo telek enak ndi? Rawon mergo tau ora kae ora tak pangan kok. Mung lagi tak ngethok. Rumah samu ki bak pao ngono apa piye dinget. Wah, kok mangan telek ya ora. Lah kowe iki ya aneh kok wong kene ditekoni jawab kok terus ujuk-ujuk kok terus wong pikirane nggur telek ora iso maju rumah samu. Lah kowe tak takoni telek ya apal. Lho nek nggon masalah kemajuan aku maju nole. Lah tak tekok dirjimu delok. Apa cah ra genep kok. Untumu. Jitek loro telu papat lima enam pitu lho lalu prah. Wah dirji gor pitu kok mula kemaki. Ngono kok. Kok pitu ya? Jiro lupat enam pitu. Alah ya kurang kok. Sepuluh. Pada siapa? Iki sepuluh lho. Jitek loro telu papat lima enam pitu lah. Dirji kurang telu no kok kemetrakeram lho. Kok dadi pitu? Gawane genep iki ngono kok arep ngakali aku lho. Heh, ta ya ngono. Iki 10 ya. Itu kan itu. Jitek. Nah, iki. Apa enak itu gitu kok jitek loro 3 4 5 6 pitu. Iki lagi mbok tek pisan. Iki entek telu. Lah mbok to mbok tek ping telu entek drijiku. Apa enak hitungan kok driji jitek. Ah timbane nggo namu kuwi mah punjul. Alah arep bales. Arep bales kowe. Arep bales kowe. Oh, aku arep bales. Ora mungkin to. Wah, aku gowo kok pas 10. Pas 11. Ra iso. Kowe ra percaya kene. Hitungen. Nah. 0 4 mau ki, Bro? 5. Simpen. Simpen. 5. 10 9 8 7 6 ki, Bro? 6. 5 karo 6 11. Nah. Aku ra apa-apa kurang kowe malah punjul. Ayo. Heh,